jenengan umpama gadah rencang sing awale gak tau salat malih salat jenengan kudu seneng. Jenengan umpama gadah sederek sing awale ora tau salat jamaah, awale ora tau gelem saka masjid saka musala, akhire kok kiyambake gelem salat jamaah, gelem ning masjid, gelem ning musala, jenengan ya kudu seneng. Jadi niki dadi hake wong taubat niku sing pertama kita wajib, napa wajibe kita seneng ning gone golongane wong sing padha taubat. Mula aja sampe nalikane ana wong taubat terus panjenengan gundhem sing boten sae. Wonge gak tau salat moro-moro salat jenengan ngoreni kok dengaren. Malih salat. Wonge ora tau budal ning masjid jamaah, ora tau budal ngaji. Napa niki malam Sabtu nenten niki wonge budal yo jenengan sempat dengaren ning masjid. Iki kena apa iki mang? Aja. Jenengan kudu duwe rasa seneng, bahkan wajib. Kewajiban kita nalikane enten tiyang sing mulai nglampahi kebagusan, kita wajib duwe rasa seneng, kudu bunga hatine. Lho lan apa kok dipun perintah kita niki seneng? Fa innallaha ta'ala qad ahabbahu. Ya sebab Gusti Allah ya seneng. Alasane kita dipun perintah seneng ana wong taubat. Alasane kita dipun perintah seneng enek wong sing nglakoni kebagusan. Sebab napa? Gusti Allah ya seneng. Makane napa sing dados remenane Gusti Allah kita ya kudu seneng. Napa sing dados bendune Gusti Allah kita ya kudu melu bendu. Pak, Bu, enten perkara sae dadosaken remene Gusti Allah kita ya kudu seneng. Enek perkara sing boten sae lupuk padha nglakoni kemaksiatan boten bagus dadosne bendune Gusti Allah kita ya aja sampai melu seneng. Pun iki sing pertama. Lajeng sing nomor kalih kewajiban dipun dawuhaken ayahfadzuhu bidu'a. Sing nomor loro kita niki duweni kewajiban jaga ning gone wong sing taubat niki. Kanthi napa jagane? Ayahfadzuhu ngreksa wong sing taubat bidu'a kanthi donga. Dadi enek tiyang sing ora